Kini kelan terbantukan Mas Omek sing duwe Malaysia Mbak Edri Kemat gimana Mbak sapa Mas Omek iki Ibu Edri kota dalam Pak Edri Kemat mungkin berdekat berban Ibu Edri Kemat ya cocok nih lo anaknya metu sebentar balik lagi Pak Edri so Ibu Edri dan mulai Edri ditandang Edri loro pereh dik aku mantan wae mani-mani timbang aku yo piye pisah karo kowe bisa mergawe gak apa-apa to dik tangismu ana pangkonku pas ngono kae tutup wengi se atimu butuh tak tangisi aku iki dewek kok balong nang kebebasane tresnamu mung tok edokan wae lengono aku iki aja nganti aku mbok oncati welasono awak iki aku pengen iya lho Mas dadi siji aduh dik balekno taline treo balekne nganti budar ilang muspra wiwitane sandingan suwe jero tuwa
Sasat wis bingung jare lore tandha mata tak openi minangka taline tresno jare lure wis ilang aku Pak Japila muga-muga ora